batas wengi isih tak goleki rino lan wengi sing tak anti-anti nanging ning ngendi anggonku goleki Yung Karyo Muda Vesia Pro Audio Bagja Bro
Carlos Radon Pancen. Oh ye, Gugu Bima Energi. Roso. Dua DJ. Dua DJ dewa tengkor kadang Sutrisno Budi Kakung adalah putri kang sapi dan ramatan. Nyuwun sewu pangapunten sampurasun kula nuwun derek langkung. Ing mriki kala ngaturaken sugeng siang sugeng pinarak sugeng bebanggihan kalian kesenian kuda kepang nyu karya muda. Menika kang mijil saking Laladan Rejo Agung Tulungagung. Menika kang dipun pandhegani dening panjenenganipun Bapak Ipang. Ing mriki kasengkuyung dening Vesia Pro Audio. Ugi Mas Trimas kawula ngaturaken matur sembah nuwun kang